Tensinya pinten, Budi? Wingi 140 ya. 140. Tensinya sering tinggi lho. Tinggi. Wingi bar meteng lahir kae. Lahir ke. Buana ampun niku mbok pintenan embung umure sing niki wingi. Wong mencak dimau. Pinten kok iki Hamid mawon. Mbok dhewe umure pun pinten? 44. 44. Jadi sik iso ya. Kotone pundi? Wingi apa nih kan? Gulai 200 lebih. Oh, niki weteng gembung terus niki rasane. Nggih. Rasa masuk angin. Niku gula. Gulane 23. Berarti gula kathah insyaallah doane probane. Wah iki ndang ngomong campur nggih bahasa nasional, bahasa Jawa. Nah, kula nggih mboten nggih saged. Pi ngimbangi. Nggih. Weh, lambok dhewe wetenge wis gaya kaya ngene. Mboten enten tenagane wetenge. Blas. Niki pedes niki. Niki pedese diiris niki. Nih. Lambok dhewe. Ya weteng kaya ngene awake peset kondi awake lalah. Niki, niki wetenge gede. Pedes niki ha. Kok buka sarape niki. Tap. Buka sarap. Nak sakit niku lho sakiti. Nak ombe obat ya penak tenganu mawon teng lambe, teng organ kasihan sing olah. Nak paning niki diterapi ngombe obat lah niku cepet mbake mantune. Obat terapi kan ngajarke darah. Nah niku. Pi mboten tergantungan. Nggih. Nah iso nggih kurangi mangan obat. Obat iku namung nahan. Oke, Budi. Wah, kira harus niki wetenge. Ulah lah. Alah. Mboten Budi mboten ngewangi nekem gawe apa ana wae teken tangane. Nah. Ora tau mah tanganku diteken ya tambah sakit. Sabene sampai nganu to, Pak. Gowo nang Padang ya mau jantunge bengkak. Ora. Jantung bengkak ya ngopo? Sesak napas niku ambeke niku ambeke ginjal antara organ iki kali lambung mboten nyatu. Di ginjal niku ambeke nedine oksigen. Organ iki pun di oksigen. Oksigen sing napa sing beto darah. Oke. Di darah kesumbat. Iya iki. Ngono mangane cang. Godhong dipangan terus. Kaya kambing mangan godhong ae. Wis mangane suasa apa ae. Oh, jare enak bagi mulut. Sing sehat iku sing wong tuwa mangan iki sing makanan sing vitamin. Makan vitamin apa iku? Walu, jipang, wortel, kentang, niku vitamin. Ki enggak zat, daun niku zat, Bode. Nak ngerti, nak wong tua aja mangan zat terus, zat membentuk penyakit. Sing mau dibenjolan kok kan zat benjol. Jenenge apa? Asam urat. Kan sini-sini mentung-mentung berlebihan nami niku. Weteng kaya ngene Bu, bentuke piye iki? Weteng gombior. Wis kaya balon nek banyune. Iya lho, winginane gedhi lho, Pak. Terus turune banyu anget kayak botol to. Ngeloni banyu, ngeloni bojo nih malah dibantal jane. Oh, banyu kalau banyu Banyu anget kayak botol. Botol malah bojo lek berlebihan malah ngeloni para banyu kloni. Nak ngeloni bayi ya kak banyune adem, nang ngeloni bojone ya ora bener lho. Iki cek bojone malah nyeneni. Pinggang mbok rasa pedhot ngene iki mbok. Rasane mboten penak santen iki. Iya, angel. Niki
Apa niki? Simpan penyakit iki. Buang iki cuntik meneh. Alah, balungnya sakit Jon. oh lho. Lom kesumbat kabeh. Apa gula Pak enggak ya? Gula enten. Tapi urung tinggi. Ora tinggi ya tinggine manusia mbok sami Pak De, Mbok De. Piye? Nah enten setahan 500 enten tahan. Enten 200 boten tahan enten. Boten sami. 235. Lah nggih mboten rasane. Rasane wah. Alah boten gathik niku boten kuat dadi berlebihan. Itu berlebihan. Berlebihan punan. Iso mari ya Pak. Insyaallah saged. Ngurung kaset Pak. Sing kaset niki sing mulute sing kaset. Nek dereng mati boten kaset. Nek sik urip sik boten kaset. Nek arane kula. Iya. Nek mati rek kaset. Kaset. Lah pripun dicolek boten sakit to? Ora ditolong. Pumpung duwe rasa iku dandani. Niku, tiyang niku sing beto niku tiap dina niku rasa niku sarak namine. Sarak melihat niku moto sing Iya gadah. motor cocok piye? Kabur. Iya cocok belerang. Blereng kaya asepe ngarepe ya. Anu uyo wae enggak, mangan ae enggak. Mangane enggak. Heeh. Pabrik gula. Nih, pabrik gula enggak laku dijual. Lagi. Ojo guyuwe keri ya, Pi. Keri. Kering teneh. Tambahin neh. Jan dengkul kok sakit. Nah. Oh lho, ojo ngono elek bentuke. Nah, wong to tak colek ini sakit berarti enek masalah di tubuh iki. Nah. Ojo mendeliki aku wedi mendeliki. Uyu kono. Ojo ngono elek. Tangane ora kena enggak? Ya ora kena enggak kene. Ayo kono. Ora. Nah, ini gula teman-teman ya, Deo. Mari gula, pokoknya berubah makan ya. Ingat, awalku mazat. Ini punya zatku awal kabeh. Tak tung tang tak tung dan tak iya. Ini kono, sikile rasa iki sakit iya kok sikile. Ditapak iki, iya kok tapak ngopo rasane tapak iki. Tak tapak rasane enggak? Cincin hotel. Kono gatal piye tapak iki, gatal iki. Iya kono. Iya. Oh, gatal. Isu. Iya kono. Gula. Nih. Gula seperempat kilo seperempat ton. Nah, seperempat ton. 250. Nih gula. Nah. Wah, koyo koyo kakek sampeyan kan. Keringatku subuke. Kamu ada kenceng kali ya? Santai bodoh, ada ya? Iya. Santai aja kali aku. Hah? Nih, jingklak aja. Nih, siji, loro, telu, papat, lima, meneh. Ojo ngono elek wajahe. Nih. Kuwi kono. Iki gula, meneh. Iki Gula itu kok sarap. Oh bukan. Dek, Oh, kita mobil lek. oh ya, kayak kono kan anu kapan bawa Bali? Oh, pergi. Oh ya, kok lek kono opo lek kono? Haji. Loro, telu, papat, lima. Baik Pak Di. Makanya gula itu dilarang keras makan malam. Enggak boleh. Ya. Kita enggak hewan, kita manusia. Manusia itu makan buat tenaga, buat kerja. Iya. Kan ngono. Makanya manusia makan buat tidur, akhirnya penumpukan karbohidrat. Enggak boleh. Karena manusia harus berkeringat untuk bekerja. Podo malam jangan minum air manis. Bikin asam urat. Karena yang namanya gula itu tenaga, membakar. Turu
biyen, Bu. Iya tambahin neh. Oh, jine jadi. Wes iki ginjal ning ginjal. Yuk, aja ngono elek lah elek aja. Tambahin neh. Uyuh, yo marah iki kowe. Sampai dipendeli aku. Nah, yuk tak tungtang tak tunggang. Lah. Wah, makanya nih. Kini nggo pankreas. Iya kono. Iki pankreas iki. Iya kono. Ojo nyeneni. Ojo mendeli aku. Aku dipendeli lagi. Nah. Iya lah. Nanti keringat kuno tuh kabeh. Betul kabeh. Iku api toksin keluar. Nah lain keringet wong nyangkut kok ketintung. Nah iki kan wong turu tapi sakit keringet. Jadi ya berarti keringet ke darah. Tap di asam urat. Loro telu. Elek betuke wajah iya. Mana? Mana piye? Barono. Yo. Ngecerene bisa mundur. Nah, ngono yo. Nah. Men tambah cantik lho nek terapi ku wajahe. Diterapi mau tambah ewek tambah elek lah. Bengkok iki. Iki loro jingkung jenenge. Ah. Mak loro bikin nang kalima orang tidur. Nah. Pinggang sakit. Ki, tak. Keren malah enggak malah apa-apa keren. Nah, ki. Kerilah kono. Iya kono. Oh, jamak kurap seneng kurap seneng ha. Nah, ki, loro, telu, papat, limo. Kono. Ngene nek bengkok nek. Iki nek, iki. Loro, telu, enggak kaya mau. Heeh. Iki nek sing sakit iki. Heeh. Nah, durene. Durene nek. Durene. Sikile padha ora mau. Nah, begitu. Urung senggol. Nah. Nah, sikile mau nek sitok. Loro. Telu. Ojo ngono wae elek. Papat. Jan wong ayu iki wajahe wong ayu. Ah, elek. Iyalah. Beko. Lah aku sering dandane wedok ya wis anggap biasa wae. Ayo kok ojo ngentut nek aku kontak ngentut iki. Nah, yo ojo melet. Ojo ngentut ojo melet malah melet meneh iki. Nah. Iki lebih kayak udah wong kenal ayo, dhewe ora kenal ayo. Tapi kayak wong kenal. Malah penyakitku enggak apa ya, enggak tak aniaya lho. Iki penyakit buat apa enggak dipaksa keluarga. Nek pun dikeluarga paksa penyakit mati bone. Ngono. Iya, meneh. Mengentuk neh. Neh, nggih. Neh, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Cukup keringet. Aduh. Oh, tangane neh. Ojo cekel dhewe. Kaya iso nyekel iki dhewe. Yuk kono yo. Ojo njono elek. Kayae nahan. Tapi sing jual elek. Nah, iya bro. Siji neh. Ya, iki setrume. Nyetrum iya kono. Nyetrum. Nah, aku jangan setrum aku lho. Nyetrum deh. Aku kan gak setrum. Papan sore. Anane garing. Ya. Kan garing to gak teles to? Jagong iki garing. Nah, kok neh. Tak setrum ne yo. Nyetrum. Iya kono. Botrogo. Meneh. Kok neh. Ojo ndeli aku. Ih, telu. Jagong. Sik sumuk. Yo, sik sumuk. Siap, ojo ngenteni sing delok, ngenteni sing delok ana kene. Wah, nggo jimat kaya ngene iki. Iya mung iki penyakit dadi Wis sumuk. awake abot nggo jimat tambah abot ngono. Nukoni koyo ngene. Lo gelem Ya tuku ngek Fitri. pitire
rene. Lah iya. Didol obat rene. Iya, malah ini. Aku ngomong Fitri kan orang anu tau dia kesehatan juga tau. Heeh. Kowe hati-hati seorang bidan ya diomongi pasiene mangane ya ceroboh. Tak omongi juga. Priti Heri lah. Iya. Mamakmu tuh serang penyakit kowe gak pernah ngomongi mamakmu. Ojo dikerasi ngono ra kenek kok. Nah, iki Kae. duri. Heeh. Aduh penake. Aduh penake. Tak mbun-mbun sene iki. No. Penyakit gula kita tenang gini Mas. Kayak terbanyak penyakit gula. Iya. Terbanyak. Udah terakhir ini ya Pak ya. Iya. Nah kayak ro penyakit gula katakan usianya 500 lebih lah si ini. Gula ibu. Berarti ini suwi aku domengi Fitri lho. Nah kolesterol kebanyakan padang. Padahal. Padang banyak kolesterol. Iki gulae rong oke Pak. Hah? Ya wis oke. Kan enggak aku bilang enggak kabeh wong sing nrimo sekian lho, beda-beda. Ya aku nuruni tensi kan nuruni gula iki. Nah iki. Iki. Ini kono. Ini kono. Ini kono. Ini kono. Ini kono. Nganti wingi tonggone takon ngijet iki. Awak sakit kok. Iki kono. Meletus-letus. Iya, sumbat kabeh. Larang pantang gula kita yo sing dirungokne yo. Larang pantang gula pertama enggak boleh makan malam. Ya. Yang kedua enggak boleh makan mie sama nasi. Nanti super mie sama nasi enggak boleh. Kalau makan mie cuma campur. Ya. Terus kurangi makan yang berlemak hewani. Yo iwak-iwak enggak? Enggak iwak kayak iwak jenenge bakso dari sikit. Oh iya. Bakso itu bukan yang berbahaya kuai coba iku berbahaya bagi organ namanya pankreas. Lemak darah itu akhirnya penyumbat nang India akhirnya menjadi penyakit. Lemak darah itu lah bikin penyakit. Aku nek karo bakso senenge Pak. Iya, kesenangan. Maka itu sebutkan zat Allah itu satu. Coba bayangkan, pernahkah kita merasakan daun ubi wong iso gawe rasa godhong ubi? Iso enggak? Ya, right. Iku maka zat Allah cuma satu. Itu Allah itu satu maka zat itu satu adanya. Terus kalau orang makan salak, rasanya salak iso wong gawe rasa salak. Ada iso. Itulah makanya Allah Maha Satu. Jadi kalau kelebihan zat yang satu kita makan kesukaan, itu penyakit. Makanya Allah bikin zat itu 99 macam zat. Kemana kita pilih? Mana untuk obat, mana untuk yang kenyang, mana untuk apa nih? Kesehatan, mana untuk yang enak. Pilih yang mana tergantung kita. Apa dia milih? Ingat zat Allah. Kalau kita bawanya dengan baik, kita sehat. Tapi kalau kita kebanyakan penyakit, maka di agama apapun yang berlebihan itu haram. Ya, berlihat haram itu akan rusak diri kamu sendiri. Itu ngono. Sakit pikir karena banyak dosa makanan, bukan dosa dari Allah. Allah kepingin umat nang dunia ini panjang umur bener ya. Cuma kan tergiur karena kita banyak uang. Iya, mangan enak. Ah, ditokeng mangan enak. Enak. Pakai Zaman dulu kita mau beli apa-apa dengan beras. Rokok beras tuku toh? Iya. Ingat,
Iya, iya. Karena mau umurku tuwek juga wis juga 53. Ingat aku. Manis keladi. Tapi zaman biyen aku praktek aku nang kuburan ya. Lihat uang mati ini tahun 93 ke bawah, iku tulangnya enek saiki. Tapi yang meninggalnya di atas tahun 2000-an, tulangnya udah nggak ada. Bayangkan nah, tulang wong biyen ku kuat-kuat. Zaman saiki rapuh. Iya, iya. Sekarang kita tersanjung karena banyak uang. Iya lho Pak. Ya. Apa-apa dituku Tuku dipangan. Ah, di duit iki ngono lho. Iya iku jenenge makanya orang banyak uang tersanjung. Biyen kepingin roti dembleng keturun. Zaman biyen saiki. Kan inget toh? Malah. Iku. Biyen beli ndawai sing 3,5 juta rasa tuku. Iya. Liring. Liring cumaan sepeda ontel. Ontel. Iku sebangga. Iya. Radio Philip. Makanya kalau malam itu apa sore itu ubi kalau ubi kayu kan. Iya. Dah nikmat. Nyetel yang radio. Dan dia nggak dapat siaran dan enggak. Iya. Tapi orang itu enak kayak di surga. Kayak iki enggak. Macem-macem godaan. Tonggo tuku iki, malah gremeng jari ini. Iki pingin. Jadi kuat hati, maka kita banyak uang tersanjung. Iya Bapak. Maka itu dilahirkan, ciptakanlah kita korbanlah. Rezeki kita banyak dikorbankan untuk beli sapi, dikorbankan sapi itu untuk yang lainnya belum pernah makan daging, dibagikan, itulah namanya rezeki kita pada orang lain. Kita banyak uang makan sapi sendiri, pangan dewe daging satu siji sapi, mati kira-kira enggak? Sedap. Maka dibagi. Iya. Sita ya. Aku makanya dibagi-bagi pada orang yang membutuhkan. Aku ya sering korban. Ya korban perasaan aja ngopo. Oh iya. Ya korban. Korban itu punya uang kita berlebih. Kalau uang kita nggak berlebih itu apa korban? Sedangkan di rumah tangga aja masih kekurangan. Iya. Nggak baik juga itu. Islam nggak segitu ketatnya kok. Nggak begitu, Islam gue enak bener ya. Makanya berlebih itu apapun bisa, yatim piatu. Bagikan pada yatim piatu kita uang punya, banyak yang kita nolong, yang tolong. Yatim piatu apa kita tolong karena otaknya dibutuhkan dari negara. Otaknya loh. Kan yang orang ngerti anak cilik otaknya ngopo sih pinteran diarti toh. Ya, Iku sih negara. Iku korban ke lah duitnya wadah. Korban ki ngopo kesehatan iku mau gak serobo mangane. Adi ngopo tuwek-tuwek kok kayak duitnya. Gak enak untungnya wong apa bentuk penyakit malah bentuk penyakit. Karena harus duit tubuh apa bentuknya yang ini bentuknya kayak yang ini iki. Aja tambah-tambahin neh. Ki kok tuku emas, wis awake sakit kabeh tuku emas tambah abot gone kok. Iya. Aduh wae rang-rang iyalah. Iya Pak. Ya kan? Hewan gede-gedean. Gede wis sakit-sakitan nggo besi meneh. Kabun. Saya bisane penyakit ya Pak. Penyakit sanjungan bae wong. Sanjung sing gobek melet-melet, sanjung dik ya. Aduh, orang-orang. Aku bukan ceramah iki lho. Tak jelaske masalah-masalah. Fakta ya, Pak. Ya kan fakta kan. Iya lho Pak. Makanya aku kan karo kiai ku enggak orang ceramah enggak perlu di masjid. Iya. Ngono. Sing nyambung, sing iso mas nyambung wong mak nyambung kata iku karo wong, sampaikanlah. Aku ki hidupe cara aku menggolek wongku sehat. Sehat jasmani wa rohani. Bentuk dululah surga dunia, baru ke akhirat. Bentuklah neraka dari dunia dapatnya, dapat dari akhirat pun neraka juga dapatnya. Jadi bentuk apa-apa ke dunia, Iya, iya. ya kan? Apa rumah tangga kita bahagia, di omah dewe, anak wis kaya apa-apa, iku sing besok kan surga san iku. Lho anake ngirim awak dhewe, ngirim doane awak dhewe ning jero omah enggak teles lho. Iya, iya. Lah iki main kontrak. Main ngomong ya. Gimana mau kita ikhlas menyampaikan sedang kita mikir uang kontrak terus tiap bulan. Bentuklah keluarga yang sakinah, rumah tangga bahagia. Jadi kebuka pikirannya. Ojo gen suan makin jauh rezekine. Oh wedok dandang nyinggung lanang akhirnya gue rezeki jauh karena apa sih kerja anyel wonge. Lanangnya anyel
jengkele nek kon. Iya. Enggak nyambung akhirnya pecah rumah tangga. Ya, nah aku sing tak jabarke nang kono. Hitam, loro, telu, papat, limo. Ya sembuh. Penyakit apapun iku gak gaweane setan, gak gaweane Allah, gak gaweane nih sapa gaweane awak dhewe sing gawe. Iya. Ya. Aja percaya kalau om gigi-gigi awak dhewe sing gawe. Sekarang pola makannya gak terjaga. Iya, Mang iya. Ngono ya.